Didok ing penggalih nanging nyatanipun lekas Prabu Yai Prabu boten siwah sarik kalian badan sukunipun ingkang raga ing Ndolati. Yayi sampun ngantos mangu-mangu ing penggalih menggah menapa kok ingkang dados pareng paduka. Yayi Prabu rakanto ing Ndolati hamung kepengin nderek mangayu bagya milah kepingin anyang kuyung gegayuhan Paduka Yayi siang pantoro hati omong
cipta pukulo tanolian ka heksi milo prasasat regen ulun kang sumembah mung patanto Prabu Durama Dewaning Koko Prabu Jimat kula Duh Koko Prabu sederek kula sepuh Koko Prabu estunipun waleh-waleh menapa rinten daluang wangen raos ingkang rayi ing amarta boten sanes hamung raos sing manah ingkang tansah ginubel raos sing samar dhateng kawontenaning bawana agung Duh Koko Prabu Rikalanggan menika sugengipun para ratu saindenging bawana ingkang nyatanipun boten saged dicacahipun. Ing mangkih pinegem dening astanipun Angkara Murka Ratu ing Giribaja Prabu Jarasandha. Ingkang nyata sekti mandra guna prawira jayeng palugon Duh Koko Prabu. Menawi tela makaten lajeng menapa ginanipun kula dados Nalendra Nyakrawati hamba Bendha. Lenggah dampar keprabuan Indra Prasta anggen kula ngasta jejeking adil ngembak negari Ngamarta boten kraos jenjem anggen kula dahar boten kraos niraos miwah anggen kula lenggah boten badhe kraos jenak labet rinten dalu kula nguningani kawontranipun para kadang Raja Narpati ingkang boten saged dicacahipun mongko anggung siniksa siniyosya dening ratu ing Giribaja Prabu Jarasandha Koko Prabu lajeng menapa ginanipun Pandhawa mulya menapa ginanipun kula sakadang ngregem kanikmatan menawi tansah handulu panandhanging para raja Narpati ingkang prasasa tepung gelang sedaya nagari meh dados jajanipun Prabu Jarasandha Koko Prabu inggih makaten kala wauraos kula hanggung hanggrantes miwah nandhang rudatos ingkang mekaten nagari sak isinipun badhe kula nggih tombok boten namung nagari sak isinipun Koko Prabu sanadyan kalebet gesang kula miwah gesangipun para Pandhawa sedaya badhe kula udhakaken kangge srana kaloyaning para kadang Raja Narpati ingkang sampun dipun cengkem dening ratu ing Giribaja Prabu Jarasandha sampun ngantos para kadang Nalendra Raja Narpati kala wau dados korbaning kawengisan Prabu Jarasandha Koko Prabu bayangan bayung bayayut
Anggung Ramboyo roe-roe ning rawan gundang ke dondo tundungan kudu tengok mangut jagat masesane wayah Bathara Jagat Yai Prabu. Tetela luhur sanget menapa ingkang dados lekasipun Yai Prabu namung lajeng kepareng paduka Yai Prabu. Kepareng paduka Yai Prabu badhe kados pundi? Negari paduka ngamarta badhe kinarya tamba budidaya murid saged ngluwaraken para raja Narpati liwat para raja saking cengkremanipun Prabu Jarasandha. Kula nuwun sewu Yai. Lajeng kepareng paduka Yai Prabu menika kados pundi Yai? Koko Prabu kados pundi Yai? Mugi sineksen jagat sak isinipun keblat papat mewah isining rinten dalu. Dinten mangke kula badhe ngawontenaken sesaji agung Raja Soya Koko Prabu. Ngandika Yai Prabu sungkawe tias selahirinira di harya Werkudara jagat wasisaning Bathara Jagat Yai menawi kula mekaten kepareng paduka Yai Prabu pun kakang hamung dahat rumaja angyojani nanging Yai mugi ndadosna kawuningan inggih sejatosipun manut gotek sejarah Nalendra kenapan wonten lumahing bumi kureping langit menika ingkang saged ngawontenaken sesaji agung ingkang sinebat sesaji Raja Soya menika namung Prabu Haricandra. Nalendra saindenging bawana katemben setunggal menika nenggih Prabu Haricandra. Ingkang winasten sesaji agung Raja Soya kala Yai. Gegayuhan ingkang luhur kamulyanipun inggih kenging dipun raosaken nanging rubedanipun inggih boten sakedhik Yai. Koko Prabu kados pundi Yai? Estining manah kula anggen kula badhe ngawontenaken sesaji agung Raja Soya menika kala wau saged sineksen dening para ratu ingkang Nalendra kala wau dados telukanipun Prabu Jarasandha ingkang samangke ingkang sampun dipun kunjara wonten ing negari Giribajra Koko Prabu. Duh Koko Prabu, ideping tekad kula boten badhe mamrih saged misuwur nami kula. Menika babar pisan boten nanging tekad kula anggen kula ngawontenaken sesaji agung Raja Soya menika
Hamung kegigah raos kula ngluwaraken bebandaning Raja Narpati ingkang sampun katarungku dening Prabu Jarasandha ing nagari Giribajra. Ingkang menika duh Kanjeng Prabu keparenga paduka anyeng kuyung menggah menapa ingkang dados kegayuhan kula Koko Prabu. Yayi kadangipun Kakang Yayi. Kula ing ajeng sampun munjuk atur bilih ingkang raka tansah lumajang tuwin angyogyani. Namung kula boten gampil lampanipun sesaji Raja Suya Yayi. Liripun kados pundi Koko Prabu? Mugi ndadosna kakuningan Yayi. Sejatosipun tiyang ingkang nami Jarasandha menika boten lamak ing titah sawantah. Dumadosing Prabu Jarasandha wonten ing alam padang menika sarwa nyeleneh sarta nyala wadi. Mila ing wekdal menika Jarasandha gesangipun winamung dening dewanipun tegesipun. Ing atasipun Ratu Setunggal Kuwawa kuwasa nelukaken Raja Narpati ingkang boten saged dicacahipun. Sedanipun Jarasandha badhe mangeram jagat ngrata bumi nguwasani bawana kinten kula boten namung kaljer nyatanipun sekti kalintang jayeng bawana. Menawi mekaten Koko Prabu kula nyuwun dawuh kenging menapa ing atasipun Alendra Setunggal Kewala sembada nelukaken Alendra semanten kathahipun Kyai Prabu. Jarasandha rika robla wijil saking guwa garbanipun ibunipun. Menika sampun gegirisi miwah mawa kaelokan. Menawi mekaten Koko Prabu kepareng paduka menapa kepareng paduka Koko Prabu ndongengi dhateng kula kados pundi larah-larahipun Jarasandha. Dening Prabu Jarasandha ngantos nggegeraken jagat Koko Prabu. Yayi menawi mekaten kepareng paduka Yayi sami aji suwawi ngeningaken cipta menggah mekaten cariyosipun Jarasandha Yayi. warnanipun ana ing Magoda ya ing negara Giribajra. Sang Prabu Agung Prabu Prihatnata ya Prabu Brihadata
anggo ginubal garwa kalih nenggih Sang Dewi Retnadi mewah Retna Dati. Nadyan garwa loro padha sulistyane, padha tresnane parandene. Mangke pos lalu yuswa Sang Prabu Wrihatnata. Genya lembat jejering adil kawis tinggal luluh lungkrah yen Cinandra swasana ing negara Magadha. Panyayah Basanta kang katamen hima. Remo-remo hangendana ampaguting paningal ingkang mapan duadining lelampahan. Genya wis lalu yuswa parandene dereng nurunaken wiji minangka panyambunging sejarah ing negara Giribodjo. Labet saking dukitaning nala Haman Hanin sepo sepi sampun sangya kang sinawah. Tansah kocatan rasa kang indah. Saking katobihan kabiarsa swara kentongan ingkang uluk-uluk kumencrang mungguing tawang. Bawasan kaya nyawa kang ora krasan melu ragane. Tan ana kang kaesti muhung lumembak panguwasaning Jawata luhur auta. Dupi saya dres wijining kang waspa kang garwa kekalih dadya pangulistaning driya Prabu Wrihatnata lamun kababaring lisan. Retnadi lan Retna Dati. Kula wonten pangantipun ingkang dawuh sinuwun. Kula wonten pangantipun ingkang dawuh sinuwun. Tumawung usik ing rasaku kaya-kaya dewa nengen katon swasana kang weton. Ora liya hamung kahanan kang sinandang dening pun kakang. Sampun sanget-sanget anggenipun paduka nelongso salebeting batos sinuwun. Putra menika paring agung boten saged dipun suwun lan boten saged dipun tampik dhatengipun. Kula menika estri menika ugi sinebat semah. Menapa sababipun sinebat semah menawi prigel nyepeng bali pamilahan wonten garwa makaten menawi sampun peputra tetimbangan menika tresnanipun dhateng kakung menika kadidene dhateng badanipun piyambak. Iya pun kakang pitaya kasetyanira marang pun kakang lan uga marang kulawarga kang kaya mangkono nanging banjur besok kadiparan negara Giribodjo iki semene jembar iki yen to pun kakang Tandarbe turun lawan Siadi. Mula kang saka iku Yayi pring rasaku dina iki mung kajaba. Pring rasaku iki wong kajaba kepengin matek marang panguwasaning dewa. Ora liya nggonku kepengin nyuwun marang panguwasaning kang hakarya jagat. Kanthi sora ingsun mertapa ana luhuring gunung Cakrawala kanggo sira Yayi ndak pundhut meminta marang panguwasaning Dewadi. Nyuwun saka kaduan muga kasembadan gegayaning pun kakang Yayi Retnadi lan Retna Dati. Yen lan ning kalangganan karo pancen
Sang Hyang Jatimurti ya Sang Hyang Jagatnata sigra ngutus Jawata ing suduk mangudal-udal Bathara Narada kinredhaken kanugrahan tanggap ingkang tinuding jati Bathara Narada cemorot saking yati Gunung lekas Lokita li nuding gitu Rahayu
nginten-nginten dene karawan Jawata ing suduk manudal-udal pukulun Bathara Narada bekti kula katur pukulun iya Nger Brihadata ulun tampa gawe bombong rasa ora liwat pangestu ulun tampan ana Nger Brihadata linggih kapundi dadi jimat paribit menawa wonten agenging dudusan ingkang kula sandhang pukulun dene paduka pukulun hangi jawantah merpeki dumateng ingkang wayahipun Brihadata ket aja kaget ya Nger satemene waleh-waleh apa anggon kita mangun semedi yoga brata ana ing Gunung Cakrawala Gunung Cakrawala iki ndadekake gegering kahiwangan Jonggiri Sailaka hawane panas nganti sundul ing antariksa nganti dewa ora kuwawa nedhahi kang dadi ciptanira kula kang saka iku Nger Brihadata Reh ning Jawata wis udaneni apa kang dadi pamintanira ulun bakal medhake nugraha marang jeneng para kula inggih pukulun paleh-paleh menapa istri ning manah kula Tetela Jawata sampun uringa bilih sedyaning manah anggen kula mertapa menika kajawi kepingin anitesaken wiji kula saged benjangipun wonten ingkang lajengaken sejarah ing Magoda pukulun lah marma iku Nger Brihadata ulun uga uninga babagan iki dene dewa welas marang jeneng para kaki upawa Surya wis manggiwang mangulan parandene sira durung anak-anak mula kang saka iku Nger gandeng wis tok tuku kanthi kita semedi tanpa ana ganjaraning dewa kang awujud kelem pertangga jiwa siji cacahe wanti-wanti dawuh ulun paringna garwamu salah sawiji pilihan endi kang bakal ngandhut ponang jabang bayi titising getih dagingmu Brihadata makaten pukulun iya aja nganti lali marang dawuh ulun pelem pertangga jiwa sawiji mengko paringna marang garwamu salah siji kang kira-kira ngandhut ponang jabang bayi kang bakal nyambung sejarah Magoda Brihadata waduh pukulun lagu ning lekas lukita linuding gitu kadung kadaran hamong sepinten to kabagian ingkang kula tampi dening Jawata sampun anggodaneni dhateng panyuwun kula pukulun iya Nger Brihadata muga-muga dirgaya suwa kang pinanggil sira enggal darbe turun panyambunge sejarah ing Magoda kang prayitna ati-ati ya Nger sing prayitna ati-ati aja lali dawuh ulun kondur makayangan Nger Brihadata dewasaning wanci gumantining dina sasi miwah taun rewusnya kundur ing praja sang Matragunggung Prabu Brihadata
Pinapa garwa kalih kang padha kapange dasare bojo loro padha ayune padha sulistyani. Samya-samya hamamet prana amilut amemalat atur pemanis wauta. Purwamadya wasana Sang Prabu Brihadata wis cinarita marang sang garwa sigra angrungkepi pepangkon garwa kekalih. Sarira nangis sesenggrokan sedaya minta ngandhut punang jabang bayi kidha ing kalih Prabu Brihadata. Saking bebeg jibenging penggalih supe Purwa Dursina lali dawing dewa. Pelem pertangga jiwa kang mung sawiji sinigar dadi loro. Kaparingaken garwa Dewi Retnadi lan Retna dadi sigra dinahar. Ana kaelokaning wanci lumareking mangsa kala. Dupi wis pinipanca. Gya ngandhut punang jabang bayi. Sacandra, Dwicandra, Tricandra, Caturcandra, Pancacandra. Sacandra, Sapta Candra, Hasta Candra. Gelising laku kaya laku ning kedhep. Pangancik nawa candra dasa hari kang ateges sangang sasi 10 dina. Wanci lek ing punang jabang bayi ana kaelokaning jagat Jawa Ludira piwes Renggala Baung Maheweu minangka tandha ana kaelokaning bawana. Nyak langse Mandala Giri Minjil Anggegirisi Dewi Retnadi nguwataken punang jabang bayi parandene mung setugel wiwit mustaka nganti bebangkekan. Dewi Retnadi ngaraken punang jabang bayi wiwit bebangkekan nganti jejempol suku. Parandene ana keketeking bebayoning angga kang anguripi pratandha kedurungan urip merang Nyasing Prabu Brihadata. Mirang-mirangke marang Brihadata. Yayi Retnadi lan kowe Yayi Retnadi. Upama ta bakale mangke lakonku. Wong aku trima mati wae ana ing pucuking Gunung Cakrawa. Sapa kang ndak sandange wedine dewa? Ora arek uripe Brihadata.
bayi. Aja kok gondeli anakmu tak guange. Oh. Bayi kang mung separo-separo mongko tasih kadunungan urip tanpa dosa tanpa nandang kalpatan binucal saenggon-enggon elok ing kawontenan ana kowe ingkang nami Nyai Jara ing cipta kaya antuk mangsan jabang bayi tugelan den cakup ing epek-epek kagatokake lambung padha lambung Gasugang hapale purna kados banyu gege dadi lan dewasane papan ana satengahing wana tingkah lakune kaya singa barok
Yeah.